Soan Kuto Ono Robo Iya penerangan kok bos saya. Bisa bu. Udah nopo. Ora delok kok tenan ora delok kok tenan. Iya. Oh ya. Oh.
Ngatasi gak bu? Ngatasi nah.
Yo. Oh, oh, Phà phón. Goyang. Iya mate. Awas. Awas. Oh. Hai. Oh. Dan penunggunya. Balu bumi udah. Iki tulung ana ki.
tulung ono sik. Kalem ditulungi. Lho. Yo hey! Kilo! Oke, baik, terima kasih luar biasa. Apa. Di kawasan Mojoroto, Wonokerto, Pelemahan, Jawa Timur, Indonesia. Kau beli londasmu. Yang kini tiba saatnya kita tampilkan guest star kita di kesempatan sore yang berbahagia ini bersama kesenian Jadan Roko Samboyo Putro, ada Safira Pro Audio. Terima kasih luar biasa yang ditunggu-tunggu. Beri support mas, beri support ya. Ya, satu. Langsung saja ditampilkan siapa dia, artis kita yang ditunggu-tunggu. Ada Iki opo to iki kok rame-rame Mas? Waduh, tuh pitik toh. Menyala raya. Oke, kali ini disapa dulu, selamat siang menjelang sore semuanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun, alhamdulillah ya, yang jawab salam saya doakan semoga semuanya sehat selalu. Rezekinya melimpah. DJ semua. Oke. Iki jenenge siapa lali aku? Yo oke. Oke, ini dalam rangka acara apa, Mas? Tasyakuran bersih desa. Tasyakuran bersih desa. Bersih desa kuwi enek artine, Mas. Sampeyan gak pengen ngomong-ngomongan karo. Apa bu? Iya. Bersih desa kuwi enek. Bersih desa kuwi apa to, Mas sakjane? Ngene lho Mbak Mintul. Nyapu. Bersih desa. Jenenge wis bersih lho. Bersih kan kudu ngresiki. Lah desa ku yo pada koyo desa ngono. Dadi ngresiki desa. Desa ora maksud iki ngresiki. Diratakne. Lah ngene didol. Ya bener. Nek desa ki ya koyo desa ta. Ngene lho. Jenenge wis bersih desa. Ngene lho Mas Pupu. Dadak nangkene tak golek-golek nih. Tak omongi rene. Bersih desa kuwi ibarate ngresiki desa. Iya to? Dadi koyo menghormati leluhur adewe sing tuwek-tuwekane desa kene ngono lho intine. Iya, sik Pak Mindul sik. Sampe nak ngomong karo aku aja susu dindek-dindek ning ngene pas cangkeme. Yo susu tak keluar son. Golek mlebu. Heeh. Piye to Mbak Mindul piye?
Lah Bersih iya, desa. Bersih desa kuwi ya to kuwi ngresiki Ngresiki desa. desa. Ngresiki desa kuwi ibarate menghormati para leluhur sing enek di desa Bener. kene. Iya Betul. ngono. Jenenge bersih desa ki ora artine ngedol desa ya gak Jo. Anane bersih desa ki kan ngresiki desa ya ngresiki atine dhewe-dhewe. Ngresiki sekolah. Sadurunge nyadaran ngene iki tukar padu karo tangga-tanggane iso rukun maneh ngono lho. Ya Allah tenan Mas ngono Kuwi kuwi. Mas. tunggale padha kaya menungsa ku rabi. Jenenge wong rabi ora nglaben awake dhewe. Terus rabene sapa? Ora sama dudek ngene iki wis pancen. Wae meneng. Wis sing kok dudek kok Iku gak iku. nenek pahlawan tanpa jasa maplek ngono ya mbuh. Ngono lho. Ki kok Piye? jebul ngomong pedhot meh lali aku iki. Omong-omongan iki Patra ya pantese nyedok Wong lho Mas. rabi ngono lho. Ngene. Ya entah nio. Wis memondi ngono betah kok gak bul. Kaya badut. Lipstikmu ngetril to. Heeh. Ditok remes tak pinter jane. Patra cangkemku biar nutuk ketok. Wah, Jadi mari ngono ya. cangkemmu bosok lho mari. Matamu. Apa iya? Cangkemmu. Lah. Aku maca. Lah Ya ini soalnya botol. Lah masa lambene sak barikade gede. Lah yo ngene Mbak Minggo jenenge wong rabi ki ora ngrabekne awake dhewe ya gak. Jenenge wong rabi wong nikah ki yo ngrabekne awake dhewe, yo ngrabekne dulur-dulure. Sampeyan seneng karo rabi karo aku pan ya? Aku yo heeh Pak. Aku ora biar sampean. Umpama. Gelem Mas aku. Gelem aku. Wah, lah iki gelem ora sih kono. Aku eleko sing penting. Ya wis sampean ngene Mbak bertanggung Minggo jawab. nek sampean ra gelem karo aku ki ndang ngomong karo Romo lan ibuku. Lah ngono lho. Nek pegang. Heeh Mas. Lah bedang matur Romo lan ibuku nek aku digayuh karo Sampeyan. anane digayuh ya bisa gayuh lah. Rabi. Romo Wah, iya rabi iki bosok ya. Iki mau cepak remah rong kedok ya Pak Gantek. Ora iki. Aku wedok neriman kok. Oh terima napa dinginane manjaluk pekarangan karo apa jenenge Fortuner. Adol lemperane aku. Loh, aku lek duwe bojo ya malah seneng lho bojo duwe bojo aku iki. Sebabnya? Loh, piye to Mas aku pinter nyambut gawe lho Mas. Iya. Omahku yo tak dadi lho. Alhamdulillah. Jane piye to? Kok gak nanggap rokok? Urung iki. Oh iya. Bar iki yo. Musibah, piye to musibah iki? Kok musibah beto? Kok musibah? Ayu-ayu kok udunen gitu. Udunan nang tangan. Iki kok ora. Kuwi kutil. Iki duduk hotel. Heeh. Wis ki mengen sing dongake tok Mbak Mito sampean dongakne masyarakat Ya. iki Mojokerto. Masyarakat desa apa iki Mas? Mojokerto. Mojokerto. Heeh. Mojokerto. Pedes kok gunta gantine. Mojokerto, Mbak. Mojoroto peh. Ya Allah ditanggap kok pawekok to. Lah piye lah gak bisa ning kene kok ya aku ora apa ngaping telu ya weh. Bocah ki asline gendeng cuma males mlaku tok dalane. Kok ora udon apik. Ayo Mbak Minto, Oke. dongakne warga. Muga-muga warga kene diparingi sehat seger waras. Amin. Panjang umur. Amin. Rezekine akeh. Amin. Lancar urusane. Amin. Sing urung duwe bojo mas-mas mbak-mbak muga-muga ndang ditemokne jodhone. Amin. Semono uga dongakno aku bendang petuk jodohku. Lah wis cethokno lho. Cetok apa ning kono ya jodone wisan. Cetok ning kliru. Heeh. Urung Ya. kok Mas. Ya wis Mbak Mintul sampean dongakne masyarakat kene ki ya wis. Ditari Mbak Mintul, minta Minta lagunya apa? Ayo goyang Siapa tak nawani ya, tak nawani sih. Lagunya apa? Enggak, request ya udah. Yo. Piye to urung disauri kok enggak iku wis ya Kowe udah. iki tawa arepe dinyang mbok saut dhisik. Sumpah ra nyauri wong-wong. Iki kaya sene pojokan ki lho. Tekoni, tekonane ya. Balenono. Mas, minta lagu apa enggak? Ya udah, enggak apa-apa. Matane. Goblok tuh, Kowe ditawar. trah yo bosok. Ini lho Mbak Mintul kalem. Kagem sedayanipun. Kan sampean nggo kambing kebaya. Iya. Wah, seruk. Oh, Yo kang sing alus. jenenge klenting kuning kuwi kudu kalem alus. Iki lho. Mlakune lho piye mlakune. Jumateng ora wong Gendeng ta? yo. Gendeng. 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 Nek sing gendeng kok yo mung gendrok. Heeh, ayo Mbak Mintul lagune. Lagune wis manut aku. Heeh, manut pados ripik gedang ripik telo sing gedang matane padha rata Mbak Mintul nggih. Heeh, mengko sampean dalu yo cek neh ning kene. Ditanggap sapi-sapi lho. Ngerok ledang. Ambune luwe tong. Padahal aku wis parfuman lho mau. Peh.
Sumpah tuh mama bener letong mas. Ayo bersama Ragu lagi.